Di daerah Pucang, panggon langanan pun golek panganan awan yo. Iki biyen wong dodolan tendaan, viral ruame. Wis delon panganane anyar-anyar maneh. Apa maneh, Mi? Soto. Wih, Sama gurami asam manis. ini gurame asam manis berapa? Ini 55 satu porsi. Skema mau telu iku, Mas. Wih, Ini gulai. terus Ini asam-asam. asam-asam. 25 an. Semuanya udah termasuk nasi. Kalau makan di sini nasinya boleh, Bu. Boleh sakarpe. Halo Rek, Umi sing pinter masak gak pernah leren ngekei gebrakan anyar. Saiki wonge dodolan aneka soto, gulai gurami, asam-asam gurami. Sing regane cuma 25.000 iku kabeh termasuk karo segone lho Rek. Dan enake maneh nang kene gulai gurami karo asam-asam guramine ukurane gede. Lek pengen lebih gede maneh tuku sing gurami asam manis cuma 55.000 isok digawe maem 3 sampai 4 orang. Aku cocok sih karo bumbu gulai guramine nang kene. Kuwahe sedep, sedikit pedes apa maneh mangan asam-asam guramine iki disuntek nang ndukure sego ngene mantep Rek. Lah lek sing gurami asam manis iki 55.000 gawedene sakmene isok dimaem 3 sampai 4 orang. Kabeh makanan ndek kene termasuk karo nasi dan enake maneh lek kurang oleh embo gratis. Lah jenenge Christian Polisi kan senengane daging dan jero-jeroan, dhek seneng karo soto daginge Rek. Kuncine opo lek enak pasti dhek mangane telap-telep ambek merem lek koyo ngene Rek. Iki cocok gaweakmu pengen makan pagi sampai makan siang ndek kene Rek. Panggon iki jenenge Pelipur Luwe. Mungkin awakmu wis gak asing. Panggone ndek kene ono 2 lantai jumbar kayak ngene dilengkapi karo musola wadem mangan ndek kene Rek. Dadi ancer-ancere mereka iku ndek sekitaran kawasan Pucang, tepate lurus SMP 4 Muhammadiyah Surabaya. Engko mlebu kawasan Jalan Pucang Jajar, panggone sebelah kiri. Tepate ndek Jalan Pucang Jajar 31 Surabaya. Dadi gaweakmu lek golek panganan murah, enak, porsine akeh langsung gaskan rene.